oleh nganu wae. Oleh no sonkat kon ae. Der. Mau yo mlaku ana suarane kok. Tak masih tekan dulu. Ya, ayo. Kan tadi kon aku tangis sambil mlaku. Aku tangis sambil mlaku be. Gila.
Mi anak mati dah. Malay. Monggo para rawuh sedaya, mugi-mugi sedaya rangkaian acara ingkang badhe kelampah samangke saged kelampah kanthi sae boten wonten alangan setunggal punapa. Acara yang pertama, monggo kita buka dengan sarang-sarang dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun menika pasrah pinanganten putri dumateng pinanganten kakung ingkang badhe dipun lampahi kalih Bapak Imron. Monggo wekdal lan panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidil salam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa qala fi kitabillah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Pinanganten putri dumateng pinanganten kakung ingkang badhe dipun lampahi kalih Bapak Imron. Monggo wekdal lan panggenan kula aturaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala an-nabi an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang tansah kaula mulyakaken, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Sutomo Kidala Ibu, ugi sak keluarga ingkang tansah kaula hormati. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kasno ugi Dala Ibu, selaku tiyang sepuh pinanganten setri, ugi dalah saha sak rombongan pengantar kemanten ingkang kaula hormati. Ugi dumateng para bapak, para ibu, para sedherek-sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh wonten siang punika ingkang kaula hormati ugi. Saderengipun kaula matur, monggo langkung rumiyin kita sedaya tansah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pilih penapa siang punika kula lan panjenengan sami tasih kinanjar sehat wal afiat ma'as salamah, sehingga kula lan panjenengan sami saged rawuh, saged makempal wonten acara walimatul arus, wonten majelis ingkang mubarak, majelis ingkang penuh keberkahan insyaallah. Summa alhamdulillah, kita sedaya dipun paringi seger waras sehat wal afiat, boten wonten halangan setunggal punapa-punapa, amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'asalam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan pikantuk syafaatipun beliau minad dunya hatal akhirah, amin amin ya rabbal alamin. Para pirawuh sedaya ingkang kula hormati, kaula ing mriki talange atur saking panjenenganipun Bapak Kasno ugi Dala Ibu, ugi wakil saking sedaya rombongan pengantar kemanten saking Dukuh Dampak Sidomulyo Ndempet Demak.
kepareng matur alhamdulillah kula ugi sak rombongan kala wau kawontenipun wonten ing perjalanan alhamdulillah pinaringan selamat wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa ngantos dugi dalem mriki. Dukuh Galombo Gajah Demak alhamdulillah summa alhamdulillah. Salajengipun kala ugi sak rombongan ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu. Bilih punapa kula ugi sak rombongan sampun dipun paringi pahormatan papan pangginan saha hidangan ingkang tansah ngremenaken penggalipun kula ugi sak rombongan. Mugi-mugi sedaya kula wau saged ndadosaken amal ingkang tansah dipun tampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para pirawuh sedaya ingkang kula hormati, keranten niki wau Bapak Kasno ugi dalah ibu boten saged matur piyambak. Kula wau matur kalih kula supados kula masrahaken putrinipun. Bapak Kasno namung titip namun pesen pinten-pinten amanat kalih kula. Supados amanat menika kula sampaiaken dhateng panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu ugi dalah sak keluarga. Para pirawuh sedaya ingkang kula hormati, dene amanatipun ingkang sepindah Bapak Kasno inggih punika kirim salam takdimipun kagem panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu. Pramila ing saat menika salamipun kula ucapaken kanthi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salam silaturahmi menika saged dadosaken sababiyah wasilah kagem pinanganten kekalih kagem keluarga kekalih keluarga Bapak Sutomo ugi Bapak Kasno sageta tambahi rukun lan ugi saged pinanganten kekalih anggenipun lumampah bebrayan rumah tangga saged dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem loh jinawi lan ugi pinaringan rezeki ingkang kathah halal tur barokah ugi pikantuk momongan ingkang soleh-solehah amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun amanat ingkang kaping kalih amanatipun Bapak Kasno inggih punika masrahaken putrinipun minangka kawula talangi atur pilih pramila ing saat menika Adinda Sukma Larasati putrinipun Bapak Kasno kawula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu sak keluarga. Pramila ing saat menika kula wingi sampun dipun akataken utawi sampun dipun ijabaken kalih putranipun Bapak Sutomo ingkang asma Fendi Utomo. Pramila ing saat menika kanthi atur
Bismillahi tawakkaltu 'alallah. Adinda Sukma Larasati kaula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu kanthi pasrah bongkoan. Ategesipun didik saha ngramut dhateng panjenenganipun Sukma Larasati kados pundi ampresainipun. Pramila ing saat menika Mbak Sukma Larasati inggih ngoten menika kawontenanipun nggih tiyangipun nggih ketingal alit nggih dereng nate nglampahi omah-omah deleng nate bebayan rumah tangga inggih tesih prawan. Pramila ing saat menika bilih Mbak Sukma Larasati menawi wonten dalem mriki kathah kelepatanipun, kathah klinta-klintunipun kaula suwun dumateng panjenenganipun Bapak Sutomo ugi dalah ibu amprih sae didik narbiyah gula wentah kados pundi amprih saenipun supados anggenipun jejodohan bebrayan rumah tangga sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem bahagia dunya akhiratipun amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para pirawu sedaya ingkang kula hormati, amin angkani atur saking panjenenganipun Bapak Kasno ugi dalah sak rombongan niki wonten titipan malih subangsih saking sedaya pengantar kemanten kagem panjenenganipun Bapak Sutomo. Kala suwun Bapak Sutomo jumeneng sekedap wonten ajengipun kawula. Bapak Sutomo niki kula pikantuk amanah saking Bapak Kasno ugi dalah sedaya rombongan penganten wonten sumbangsih ala kadaripun nggih niki mboten ngertos kathah gedhipun tapi kula yakin sedaya niku lantaran ikhlas niatipun jenengan tampi kanthi sae asta kekalih fa insyaallah mangke saged dadosaken sababiyah kerukunan keakraban keluarga kekalih keluarga panjenengan kalih keluarga Bapak Kasno lan saged lumeber berkahipun kanggem kemanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah pikantuk ridhonipun Allah. Alhamdulillah tali asih sebangsih saking sedaya rombongan sampun kalau aturaken ugi sampun ditampi saking panjenenganipun Bapak Sutomo. Lan ugi Bapak Sutomo niki wonten cecangkingan nggih duka napa sedanten ketinggalane biasanya nak ngoten niki nggih enten gedhange nggih enten bugise nggih duka napa niki mawon kang dipun beto niki wau saestu cecangkingan menika mboten kathah nggih sak kadaripun mugi-mugi cecangkang menika saged dadosaken sedekah litafil bala saged dadosaken tebuse bala kagem pinanganten kekalih anggenipun lumampah wonten gesang dunya menika estu-estu pikantuk bimbingane Allah
dipun pernah-pernahaken dening Allah saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dumateng para pirawu sedaya ingkang kawula hormati, kawula ugi sak rombongan pengantar kemanten ngaturaken agunge pangapunten Pak. Nggih kathah keluarga ingkang derek tentunipun nggih kathah kelepatan-kelepatanipun. Segi ucapan, segi tingkah laku, kawula minangka wakilaturipun saking pengombyong pengantar kemanten nyuwun agunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya ugi sedaya keluarga. Dumateng para pirawu sedaya ingkang kawula hormati, bilih acara menika sampun paripurna, sak cekapipun kawula ugi sak rombongan nyuwun pamit. Mboten sanes ugi nyuwun tuhaipun pangestu panjenengan sedaya bilih anggen kawula wangsul mulai dusun mriki wonten ing perjalanan ugi ngantos dugi ngriyampun piyambak-piyambak pinaringan selamat wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa-punapa, amin ya rabbal alamin. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ahalla nikah wa harrama sifah وألف بين الأجساد والأرواح وصلي وسلم على سيدنا محمد سيد الفلاح وعلى آله وصحابه أولي الفضل والصلاة. وقال في كتاب الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا وعاشروهن بالمعروف الآية. أما بعد. Hadratul Muhtaramin wonten ngarsanipun sedaya para alim, para ulama, para kiai ingkang boten saged kula sebataken setunggalipun. Iki ingkang minulya akhinal kiram panjenenganipun Bapak Manten Insinyur Sugihartono ingkang minulya ingkang kula hormati. Keluarga agung saking pinanganten putri nanjih panjenenganipun Bapak Kusno sekalan Ibu saha sedaya penderek pangombyong sedaya ingkang boten saged kula sebataken lan setunggalipun sedaya ingkang selalu kula hormati. Saha sedaya hadirin hadirat ingkang sami rawuh wonten menika majelis sedaya ugi ingkang kula hormati. Sumangga sesarengan kita selalu nyaosaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah wa syukrulillah atas nikmatipun ingkang sampun kaparengaken dhateng kita sedaya sehingga kita sedaya kok purun ngitung-ngitung angen-angen. Dalam keadaan apapun kita niku selalu dipun paringi nikmat ingkang kathah dhateng Allah Ta'ala. Sehingga dalam keadaan apapun saged bersyukur. Saged ambekane niki lancar, jantunge niki saged ngompakake lancar.
bumine niki nggih anteng mboten goyang, mataharine nggih di jarake aduh mboten kepanasan. Sedaya niku dipelihara Allah sehingga dados nikmat kangge kita sedaya. Mila saking menika ampun gampang gresah sehingga wonten syukur. Damel seneng ketok nek syukur nggih. Alhamdulillah. So selawat serta salam mugi selalu kaaturaken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab mugi kula dalah panjenengan sedaya baik wonten donya punika langkung-langkung mugi kita sedaya benjing wonten dinten ingkang ageng bebayane nggih dinten kiamat. Keranten punapa kok ngoten? Amal awone kula njenengan iku benjing badhe dipun bales. Lah nek kathah kesalahane napa mboten susah, wong mboten Gusti Allah mboten saged dipun sara. Mila saking menika butuh pertolonganipun Allah, butuh kawelasanipun Allah, butuh syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya baik wonten donya punika langkung-langkung wonten yaumil kiamah pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Lan ugi kepareng matur dalam minangkani cundakane atur sulih sarya wakil saking panjenenganipun Bapak Sutomo sekalian Ibu Kumyati. Ingkang sepindah kawula jawab salam taklim takdimipun saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Kusno kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sedaya ingkang sami pinanggih menika selalu dipun loberaken keselamatan, dipun loberaken kawelasanipun Allah, dipun loberaken berkahipun Allah taala sehingga kita sedaya selalu pinan wilujeng afiyah salamah fid dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Wonten ingkang kaping kalih kula tampi putri saking panjenenganipun Bapak Kusno sekalian Ibu kados putri kula piyambak insyaallah badhe kula rengkuh kula araken sehingga dados putri ingkang sholihah bahagia lahir batinipun ayem tentrem donyanipun mugi-mugi nggih ayem tentrem selamat wonten akhiratipun pikantuk ridhanipun Allah sehingga anggenipun bangun keluarga saged pikantuk ridhanipun Allah sehingga saged sakinah mawaddah warahmah lan barokah amin Allahumma amin. Lan ugi sedaya cecangkingan ingkang sampun kaaturaken sedaya wau kula tampi kanthi seneng kanthi lega-legawane manah mugi dados manfaat lan barokah lan mugi dados tulak balaipun anggen kita bebesanan anggenipun omah-omah putra kita pinarengan wilujeng tinebina saenggung sedaya bala mugi dipun welasi Allah taala dipun berkahi rezekinipun dipun berkahi umuripun dipun berkahi turunanipun turunan ingkang sholih sholihah amin Allahumma amin. Lan kudangan kawula kangge anak-anak kula Fendi lan anak kula Laras harapane kula saged bekti ning Gusti Allah, bekti ning Rasulullah, bekti nggih bekti datang tiang sepuh kalih, mara sepuh kalih saged berakhlak ingkang luhur ingkang mulya. Kudangane tiang sepuh ngoten niku mboten kudu dipunjung sing nganti demenake mboten. Iso duweni akhlak budi sing sae dhateng tiang sepuh. Selalu ndongake bar salat nggih mboten nali dhateng tiang sepuhipun. Sopan santune wonten tawandukipun wonten. Niku tiang sepuh pun sanget bungah. Lega pun marem teng manah. Unen dipunjung pirang-pirang nek ora ana sopane teng tiyang sepuh. Tiyang sepuh niku awel. Nggih. Niku mila saking menika akhlak menika utami kangge sita sedaya langkung kangge putra kangge tiyang dateng tiyang sepuhipun maupun mara sepuhipun.
saengga leres-leres putra menika badhe pikantuk ridho saking Allah Ta'ala. Nek ora entuk ridhane wong tuwa loro mboten badhe pikantuk ridhane Gusti Allah. Nek urusan murid kalih guru, murid nek ora entuk ridhane guru nggih ora entuk ridhane Gusti Allah. Mila saking menika ridhane Allah Ta'ala menika wonten lantarane nggih rindane wong tua loro, ridane guru, monggo kita peroleh sanggo kita leres-leres badhe pikantuk ridhanipun Allah. Nek pun pikantuk ridhanipun Allah Ta'ala, swarga benjing dipun paringake. Aja meneh mung donya, wonten apane tah donya niki. Mboten wonten apa-apane nek bandingke kalih swargane Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Wonten akhir penatur kawula mbok pilih kula pribadi wonten atur ingkang saja nusuk manahe panjenengan kula pribadi nyuwun gunging samudra pangapunten lan ugi kepareng mewakili panjenenganipun Bapak Sutomo. Mbok bilih panjenenganipun Bapak Sutomo sekalian Ibu Kumyati anggenipun ngurmati panjenengan mboten saged paring pahormatan lan sak sae-saenipun pahormatan. Kula ingkang mewakili panjenenganipun Bapak Sutomo lan Ibu Kumyati nyuwun gunging samudra pangapunten lan mangke sakbibaripun pawiwan menika njenengan badhe kondur mugi-mugi awit tlatah dukuh Tegalombo Mladi Harjo Gajah Demak menika ngantos dugi ndampak ngantos dugi dalemipun piyambak-piyambak mugi-mugi panjenengan selalu pinan wilujeng pinan slameten pina saking sedaya balak lan fitnah amin Allahumma amin. Saking kawula kula mboten kula panjang lebaraken wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يغفر وما هو يكافي مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك يا سيدي. أغثنا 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 سريعا بعزة الله سريعا برحمة الله سريعا بفضل الله سريعا برضا الله بحق هذا كلمات الله إنما أمر إذا أراد شيئا أن يقول له كن fayakun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna min jami'is sayiat wa tarfa'na biha indaka darajat wa tubalna biha salawat min jami'il akhirati bil hayati wa batinat. Allahumma barikna fiha Allahumma barik lana fiha Allahumma barik lana fiha Allahumma rizqna jannaha wa habibna ilaiha wa habib salihha ilaiha ilaina. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa min Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali Zahra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina wa habibina wa Khadijah. Allahumma alqi bainahuma al-mahabbata wal warzuqhuma nasibah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل أولادنا وأهلنا وتلاميذنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضر والشر والطغيان إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك يا الله رضاك الجنة ونعوذ بك من شهادك والنار. اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار والحسنات. اللهم اكشف عنا من البلاء اللهم اكشف عنا من البلاء اللهم اكشف عنا من البلاء. اللهم قل اللهم يا الله يا ربي يا سلام سلمنا يا الله سلمنا يا الله سلمنا يا الله وسلم ديننا وإيماننا وأولادنا وأهلنا بالعلم وسلم إخواننا المسلمين وسلم إخواننا المسلمين ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بعزتك وبرحمتك بفضلك وبرضاك بحق وبجاه سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. استجب دعانا يا الله إنك أنت المجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngapuntenipun nyambung ganti Bapak Sutomo niki wau anten sing kesupen niki wau nggih pun ditegesi Pak Kaseno niki wau ngiras-ngirus boyongan Mbak Sukma Larasati Pak Sutomo. Mbak Sukma Larasati ngiras-ngirus dipun boyong mulai tuku dampak ngantos dugi mriki ngriyanipun Bapak Sutomo. Nggih. Menika amanatipun Bapak Kaseno wau kula rada kesupen. Nggih, kejawi saking menika nggih nyuwun doaipun pangestu dumateng para sepuh bini sepuh ugi para sedaya pirawuh nyuwun doaipun mugi-mugi pinanganten kekalih menika anggenipun bebrayan estu pikantuk ridhonipun Allah pinaringan sakinah mawaddah warahmah rezeki ingkang kathah halal tur barokah pikantuk momongan ingkang soleh-solehah amin ya rabbal alamin. Cekap sematen matur sembah nuwun sanget. Tes cek lo tes mateng iki pas setil pas angel-angel wis ora banter-banter Gus sampe aman ah wis pale jempolnya kok yo ngene yo seneng aku jempolnya kok aman ae awan ora apa gini
bebarengan ro kancane lila lan legama kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggel rampunge lebis kontol beris lebis kontol beris lebis kontol beris lebis kontol beris. ayo kanca ngayahi karya budaya trompet kendang saron kempul amung iku saranane budaya barongan tatan lali jaranane nyawiji legawa mureles tari budaya Singakarya mijil saking dusun Tambiraja mugya Gusti kang welas asih tansah amberkahi bisa kanggo panglipuring warga sayekti temen uwal saka pakarti iri lan dengki. Bebarengan ro kancane lila lan legama kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggel rampunge lebis kontol beris lebis kontol beris lebis kontol beris lebis kontol beris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angaturaken pambagya wilujeng sugeng enjang sugeng pepanggihan kelan warga pagelaran sandiwara barongan Singakarya ingkang mijil saking laladan Desa Tambirjo Kecamatan Gajah Kabupaten Demak ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Sukoyo Dwijo Siswolo teknik sutradara kaasta dening pinanipun Raka Mas Slamet Raharjo. Wonten ing sarasyan agung kalenggan ing wekdal enjang menika saking warga sandiwara barongan Singakarya. Sampun kepareng hamiwiti pakaryan agung badhe ngawontenaken lumampahing adicara tari Bendan Barongan pinangka kangge pambukaning pawiyatan. Ewon dening para paraga kita ingkang kapijah nyalirani lumampahing adicara. Angka setunggal minangka Senopati Agung utawi Raden Pentul ing pepanggihan wekdal enjang menika dipun paragani dening panjenenganipun Raka Mas Johan. Turangga kepang pawestri kekalih kaasta dening panjenenganipun Mbak Olivia saha panjenenganipun Mbak Ita.
Sing karya kekalihipun ing wekdal enjang menika dipun paragani dening seniman-seniman muda warga pagelaran Sandiwara Barongan Singa karya Sakutra. Saderengipun lumampah adicara tari bondan pambuka ing wekdal enjang menika saking warga pagelaran Sandiwara Barongan Singa karya Sakutra hangaturaken salam pambuka utawi salam nasional keluarga besar Sandiwara Barongan Singa karya. Sekali jaya tetap jaya. Mijil saking lalatan desa Tambirjo, Kecamatan Gajah, Kabupaten Demak. Mekaten kala menggah keterpatring swasana pahargyan agung kalenggan ing wekdal enjang menika. Saking warga pagelaran hangaturaken sumangga jengkar saking sasana palenggan. Sugeng winarak, sugeng mirsani ngantos titipur naning pawiyatan. Kawula nuwun matur nuwun. Kendhingipun kasumanggaken para kadang pratangga. Sumangga.
miring kijing miring tanggung wanin ping ora wani nembung galeng wayange kuno sing digawe kayune jati yen kowe eleng dan sambung ana aja gawe gelon nyangati kijing miring kijing miring tanah jeruk gawe rebutan tak suwer dik dadi selawe tak cukup papat kari selikur yen tak pikir ora melu duwe tak gadang-gadang dadi sedulur.
Iya. Iya. Yo. Iya. Awas. Ayo Mas. Iya.
Ayo Mas. Ayo. Ayo Mas. Ayo, awas. Ayo Bar, siap. Hah. Asik Mas. Ayo Mas goyangannya. Jo, bedem dah. Ayo, awas, yuk.
Thank you.
awas. Yuk.